Kami dari keluarga besar Kocak Komedi mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Bainal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kocak Komedi semakin dikocok semakin gede. Riyaya tahun iki men, awake dhewe panggah gawe mercon. Rumah saku Riyaya regane swara mercon iki kurang meriah men. Ya jelas to, Mus. Lah iki mercon sing akeh to. Ngono arek wedok liwat tak sumutin sandinge arek kaget duar gitu. Terus arek wedok iki ngamplok aku. Masuk wis batin kowe. Men, mbak pikir arek wedok atau men. Ah men rewel. Lah urus aku, ngapa aku? Sito men. Tapi kowe wani ya nyumet mercon. Apa? Nyumet mercon. Mati men pancen ditapai kae ngono. Jangan kok mercon rudal ya nganu sapa sing ngumetke. Tenan apa ora? Ya panggah tepen. Lah yo piye? Panggah wani apa ora wani? Ya panggah wani to cak kene padane kono. Wis ora usah geger. Arek loro anggere petuk kok geger ae. Yo. Tandangi pen. Kerupan sarung ae. Lah kok nekupro ae. Maklangmu. Apa men? Maklake. Cuman apa to? Cuman. Ya ampun, ada korek kok. Gedhe kakekmu. Cah ngono jare wani nyumut mercon. Cah koplak. Maklake korek jejerne mercon. Lah kan dhewe kakekmu kono. Mbledos iso ambyar awake dhewe. Korek konsen kan dhewe mbledos ade remuk. Oh yo. Korek jejere mercon mbledos ora sidoraya. Maklik. Cah. Lagat. Api bos. Nyoh, ganti pen. Kowe sing jejet. Aku. Yo, aku wis oleh akeh kok. Mas. Lah kan cah koplak bukan jejekin kenemen nek mbledos piye? Gotak buka. Alah iso somen. Saya tenan buka. Arep jejet ora iso. Nawone udah kira nah Banget. Das kunci ramen. Alah mus, mbokmu ngegat-ngegati wong tok. Wah. Tiba mbokmu gemplang kucing no. Klake. Mbledos. Kan redi aku men. Adi wong. Lah iya pen. Mbokku yo ngono kok. Gua tutupe ompreng ora gelem ngomong-ngomong. Gegeti ae. Gati. Ayo, jajal sumet iki ya. Ayo. Sopo ki sing nyumet? Nah, men, sumeten men. Sumeten. Lho kok aku ya kamu kok aku kan nyumet lho. Aku pancen gak wani nyumet ya, men. Oh, alah karek nyumet ngene kok Kok sumeten, Mas? awakmu to men. Wah, Awakmu bagian gawe kok Nyoh. Cuma nanti iki. Kono sik ya bae ngawur kene omahe ambruk. Gede nih koyo Mus. Oh, sak mono iki gede. Yen betul. Ora. Ayo. Iki sih sumet kapan, Mas? Barioyo. Sesuk ya, Mas. Kesuwen men. Iki gen jajal tok, bisa mledos ora? Iso. Ayo. Nanti. Oh, nggo korek kok iso mlayu. Gawakmu itu, Mas. Kowe pengen aku sekali iso karek mumet tok kok Kawannya aku. Awakmu lah, Mas. Arek nyumet ngene to men. Jelasin aku rek nang kono lho kok kesuwen Ram. Aku gak kulino nyumet percon cili biasa ki rudal.
Rudal tetak ngene kok ora wani lho bangeten wis. Sunatone gawane nyumur mercon. ATM ini kutruk kok nyumuter bobo belas. Men. Lagi mejane kok sumet apa to, Men? Rasa kok sih, Mas? Wes apa? Sumbune ora keluk-keluk belas ya. Awas kali, Mas. Wah, urung kenek wong paling tinggal melayu. Masa, Mas? Jadal demek. Oh iya. Men, ora apa ngono kok. Mas aku tak cek nih, Mas. Nek muni kok korek lho kualik. Jangkrik. Ora ya malik-malik dhewe. Sawang to numpeti. Malik dhewe, Mas. Ayo. Mumet iki kene lho. Oh iya. Apa mau? Jangkrik. Nek nyekel korek kok iso. Ya, Mas. Dah. Oh, sobat. Ini macam malah gede ya kowe iki. Tak bodong. Ayo disumeneh, Men. Ora usah, Mas, gak ada jajal. Muni. Gimana? Ngono. Ya muni kayak biasa nyemput. Ya wis ayo. Ada ini, ngono cek wani ngono. Warem tebut bodi ngene iki. Ya anu, wingi jelas rene mak deleng ngono ya. Engko arep bledos ning ngene sapa no? Rencana yo, ngono aku iki tak bledos ning nggone ngarep omahe mantanku. Ben ajur ambiar sak kenang-kenangane. Piye? Gamon ye. Lah rencana nemu mbok bledos ning sapa, Bu? Iki ta. Iki arep tak bledos ning gurine bokonge ngatimin. Cocok, Put. Ben ndak puenceng bokonge. Pokoke nu engko nek nang omahe go langsung uncali mercon. Cocok, Put. Iwak ndok ra nek rene. Ya wis nu, iki engko digetek biran nyah ndang adono glangsing sing gak wong-wong. Mus. Lah umpama awakmu dadi aku nu milih sapa, Mus? Minu, Elpa, Putri, sapa Mus mbok pilih? Aku yang milih minuk no, Men. Lah kok iso? Terus dhewe to. Minuk gede koyo ngono ya. Jelas wong kok. Implah nanti. Oh iya, pelampung itu. Nek kayak banjir kena gawe nganu ngapung-ngapung. Lah nek umpama kowe marem sing ndi to, Min? Yen aku karep kuwi kabeh. Kabeh tak rapi. Men, kowe kabeh lah aku karo sapa? Awakmu karo mbok degiyem sing anu 70 tahun gitu. Kamu kan anu ya, pae ngono kate mbak kabeh. Lah wis gelem ya karo awakmu. Rowo. Ben owo kabeh. Alah ya bejo-bejan ngono lho, pepean. Ngepres. Heeh. Sama ngerti ya. Lah sapa ngerti oleh ya. Hapus ya. Ayo jamule awakmu ya awakmu. Karo minuk to, Men. Apa? Kalau Fitru karo minuk. Endi? Oh iya, Men. Oh iya. Umur dirasani lah kok iki arek. Oh, pelampung. Ngono ya. Nek dihapus-hapusan. Warem, Men. Ora karo aku ya memet itu. Ngepres ben. Bubur sumsum golek nang keling. Cakep. Assalamualaikum, Caling. Kowe maneh. Ya iki diterusne apa ora? Terusnya no, Men. Terus. Ganti aku ya. Oke. Uto ijo, mangan paku. Cakep. Selamat siang calon bojoku. Iki sing rong bait aku ditang bait. Apa ku, Men? Ngene.
Buto ijo mangan paku, Cakep. nanggal lek golek Kang Lamin. Masuk. Golek bojo sing kaya aku, senajan lek mengandung vitamin. Kejar aku main. Awakmu. Apa godak kowe? Iso to, Bang. Mangan telek. Alah mangan Telek kok dipangan. urung tutuk ki. Telek dipangan. Iya. Nanti piye nggo rencanane malam takbir iki? Alah men kaya-kayane duit tangan barang. Poso-poso iki lho. Bukan mukrim. Torono. Soae. Jagung. Iya, Men. Gua aku ngerti Pak. Ngene lho. Aku mengerene karo Ngabi Men, arepe takon. Kowe engko sore kolok tebir apa ora? Yo melok. Melok no. Melok Men. Oh, masuk iki. Nah iya, nek melok tak omongi ya engko bengi kowe aja wedi. Nek krungu suarane mercon, mergo aku karo Ngabi Men. Ya to Men. Mercone gede-gede ya to Men. Nah, iki lho mercone. Heeh, iki ngerti tak sumet, mesti cumpleng kupingmu. Obatnya kudu sih itu. Heeh. Buat keras iki. Yo, gelane ram merconmu lo sak piro? Ngicir. Pengen ero Men. Delok-delok. Lho, Gede lho. Iya, Eko. Digede ya, Nuk ya. Takut. Ya mesti kupingku masih cumpleng. Iya. Takut. Nek sampean apa jenenge ape ben kawedi ku tidak karo ngatimin ku. Corone tembuan kok takep. Alah. Tak. Min, dikmu lho. Gak mau ngomong nih telek ae. Rambutnya telek. Jadi merkan gawenane ngatimin iki suarane ra umum. Jadi iki suarane merkan iki nek sapi-sapi meteng langsung brojo deh. Itu Mas. Krungu suarane mercone awake dhewe, sapi meteng, dodol metu dhewe. Heeh. Ah masa jadi takut nih. Wis ora kamu Cici. Nah, apa jenenge timur merkan ku sama nyedak. Sama gondelan metengku wis jamin aman-aman. Alah Men, wis ora sampe jelas nih. Cah wedok-wedok jelas wedi nek karo mercon iki. Nang engko aku sing nyumet, ya to. Terus sing jaga arek wedok-wedok. Yo, beres. Jelas wedi karo krungu suarane tok ya ngomong umum iki. Lah iya. Wis to, kowe nek engko sore melok takbir, nek kowe wedi mercon, cedhok ngatimin ae. Timbang kowe engko nek wedi mercon berdosan malah sesuk ora iso melok riyo. Oh, bener awakmu. Lah iya. Pinter kowe. Mangkane aku ngerti kowe cah wedok-wedok nek karo mercon kan wedi. Mangkane kita omongi dhisik, kowe engko sore nek melok takbiran, nek wedi mercon cedhok karo ngatimin. Engko timbangane kowe keberdosan. Besok ora iso melok yo. Ya ta? Mas. Opet Men. Ayo balik, Mas. Balik piye ngomong urung tutuk kok balik. Ora usah ditutuk nek, Mas. Rasa tutup piye? Aku ngomongnya arek-arek ngene iki demi kebaikan awake dhewe. Kok nek keberdosan awake dhewe salahne. Oh, gak usah kebaikan saya balik, Mas. Balik piye to, Men? Ngomong tak genani dhisik kok bolak-balik iki. Ora usah digenah le, Mas, delok dhewe. Apa sing delok? Delok. Bukan. Oh, cuk. Iki mercon apa rudal iki sak meneh iki. Wes, aku mulai sik yo. Wes esuk melok karepmu. Bener arek iki lapo to? Foto biaya nih. Bruh. Apa iki? Man! Men. Stephen piye, Men? Alah bapak bongkol awak. Mercon sak pentil-pentil didudune dhewe nuk. Cek gedian pentilmu ki lho. Lanangan telo, mandak raino ro mercon sak monek keplayu-playu. Iya to. Nuk. Ya temen yo opo kuwi?
Untuk budi kuwi. Man, Apa Babe? apa kuwi, Man? Eton. Ayo, ya kok gede. Nu, ya tak kira mercone dhewe wis paling gede ya. Ya kok ini temen sak rudal lek, Nu. Tapi, Nu, Ji, Iya ya. Mana? oh iya teman. Mon cah ganteng. Aku mau dipeseni Pak Mbokmu. Jadi kamu selama takbiran iki kon ngawasi karo Pak Demin karo Pak De sapa jenengmu? Oh, Setipen. Teman ganteng gak oleh ngluyur dhewe, oke? Kok aja sampai ilang. Makane ku nek takbiran kudu ngumpul kancane, oke? Ya Demen. Si. Ki mau sangu buka. Anu, Sangu ndi? aku. Mosok ta ndi sangu? Oh, Kene digawa Pak Demin ae yang takbiran. aku Sangu barang teblo diamane Pak Demin ae, ya toh. Oh, aku es. Wah gampang kok tak golek es iki. Masjid akeh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Arek-arek endi? Jare ngejak takbiran. lah mbah, lemang ngatiman semayan jare bar magrib kok ya urung teko. Ye. Nek kita ayo tuh, Pak. Macak iso tipen ye. Awakmu dhewe ngapeli ngapimin nek kok iya ta? Weh, lah awake dhewe macake sapa, Nur? Lah iya, cacarane sing masuk. Lah iya Macak toh. barang. Ayo wis kesuwen. Ayo, ditinggal dhisik ah. Ayo, ngono teko-teko kok. Ayo. Lah kuwi teman. Iya. Suwi men toh ning diae. Lah piye to, aku karo Mbah Bejo iki Darmuji iki. Oh, dadi mana? Iya, mon. Sampai ilang lho. Ya. Mas. Ya Demen. Demin nganu karo Pak Demin. Ya. Ya, ayo. Ya udah ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Hei, kamu. Cek. Suara mbak gak penak wis gundul gak penak. Iya, iya. Guri suara gak penak. Guri ati to nek guri. Ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, la ya wes. La ya. Tak bilang ya aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa men? Enak sing janggal Pak niki. Apa? Oh gak kaya nadane enak sing gak pas iki. Jajal. Nah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tenan iki enak sing gak pas sih, enak sing kurang. Lah, itu men. Memang kowe ilang ora? Apa? Temon. Ndi ya? Wah, yo berarti bocah. Dalah lho iki. Piye iki? Ilang ya senane Pak aku. Piye ki? Iki gara-gara awakmu lho, men. Nyampok aku. Mbok lok-lokne ae mah bocah mutung karep Pisan balik. tok, pisan tok. Ah, sini ki. Gila diamuk Mbah Bejo aku. Temon kae engko dalan mulih ora gitu. Kowe kok jenenge Mbah Bejo lho, Lin. Nyampok aku kok. Yo kowe kok. Ya wong barang. Nyapa aku? Yo saya golek ana tanggung jawabmu lho, Wi. Aku tak takbir
dino sik, Mbak. Kalau ana wong loro, aku tak tebir. Akhirnya mbak awakmu. Enggak, kula ana wong loro, tanggung jawabmu. Ayo. Allah. Dah. Iki temen nandi iki kok kok aku nyapa kok. Tok. Man. Teman. Man. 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 Teman. Teman. Oh delokok. Man. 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 Teman. Maklek mu gawe kok anggitmu celeng bocah sakmono gedine kok. Man. Wah, jamu Mbah Bejo iki. Man. Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil akbar walillahil hamd. Tante bude mbahmu ngono. Kakak ngono lho ngilo. Nggih wes, Kak. Kalau takbiran dong, selamat tinggi. Oke, ayo Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Teman. Ana dhuwur, ana dhuwur. Maklek kok nggen manuk. Man. Gendruwo jangan-jangan iki. Teman. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allah. Gara-gara awakmu men, ora iso tebiran karo arek wedok-wedok. Anggitku yo anggit. Wes kira diamu Mbah Bejo. Mbah Bejo kerengeran mek. Iki tebiran karo arek wedok malah aja boleh teman. Kowe iki omong ades golek 3 kecamatan 3 kabupaten ra pedo kok rewel. Engko mikir nek ade diamu Mbah Bejo. Wes Karo anak iku tau berangkat jembruwo pisan. gila iki sampe temen ra temu piye pan iki. Ya mbah wis urusanmu karo Wadi Bejo. Ya om barang kok. Salahe sampun balokne ae yo. Kakekmu kono anggitku yo gak lesu ngono. Sesuk diaperkan Mbah Bejo. Yo kok. Walah, Aku gak malu-malu kok. gak melu piye kowe jam piro iki? Mak iki setengah 12 pan piye? Men. Iku apa yo wanimu weh dhewe. Sesuk tandur Mbah Bejo aku. Walah man. Nanti teman. Man, teman. Man. Apa dah?